Mas Tape. Mas Tempe. Ayo kok, ayo kok. Ayo. Awas kok. Iya. Ayo sabet no pecut sama demat. Ora ayo Wira. Minggir rombak, ayo. Mbah Wati. Ayo Mbah Wati. Mbah Wati. Ayo. Ayo. Paimo mletre. Paimo. Ayo lo bagus. Sinar budaya. Ayo. Agus tuh sama Agus. Hei ho hei. Iya. Lakok. Tanggale. Ya. Wadi isio. Ayo Bani ayo Mbak Wandi. Roto seminggu Mbak Wandi. Ayo. Kucingnya suwi ndak metu wonge. Rasa kaku kabeh balut sarta ototku Mas Giro. Kering kabeh. Ayo le. Kucingnya suwi ndak pentas Mas Tempe. Yo. Apa kane pe? Saiki landongane. Landongane. Riku. Ayo. Ayo go. Ayo landongane go. Yo iki lho Mas. Alam sinte ora dadi ngopo maneh. Ayo tokno kanthi asamu le ger ayo. Ayo. Ya iki lho para glondong-glondonge Mbak Glondon. Ayo. Glondonge Mbak Glondon. Oi. Selamat. Ayo. Ayo. Tanganmu kok kasar Bramet. Ayo Mat. Jangan lari. Ayo. Ayo. Kowe sing tumet. Ayo tawur. Ayo Mat. Mas Didi. Ayo tokno pecel sama Deman boy. Ora kresek. Humblak ger. Kelak ger jadi bukur. Nangge Kiai Musoko becut Kiai Saman Diman man wae. Ayo Deko. Ayo.
jalan. Ayo ko deko. Sopo iki? Anake Pak Heru. Pak Heru Bimaya. Iki drondonge Pak Heru Bimaya. Pak Heru giliran kok. Ayo Aska. Bar iki gek laporene Kak kowe Kak. Ayo Kak, ayo Pado. Ayo. Ayo, iki. Nang guri iki siji Ron. Sapa iki? Pun peti abang iki. Ayo Riko. Iya lah. Kok awas go. Saiki kowe ora cilik nek go. Wis gedhe. Ayo Kak, ayo awas kowe. Aku ora iso muni ngeung iki. Ayo Pak Bimaya. Ayo, iki sapa iki Pak Eko? Iki Bob. Seblakno pecut samandimanmu Pak Heru Bimaya. Ayo, selamat. Ayo Mat. Aku gogek Ayo dene suarane guntur kang Pak Heri. Ayo Kak. Kita Triadi Budaya Triadi Budaya oke Joseo. Moga-moga tanggapane terus ya. Amin Rod. Moga Agustusan yo muni Pak Tris. Panggah Josis. Yo. Ora peduli Panggah Harsanas budak. Pokoke panggah. Yo. Panggah timbang. Jangan kok sing apa-apa. kelakone kanthi laku Mas Hadi tegese kelas kas tegese kas nyanto sandi setya butya pangegesing dur angkara Mbah Karji, ayo matur nuwun rawuhipun Mbah Karji. Ayo. Ayo. Ayo.
kepara nyata para wadya mangsaning jurit tumandang makarya ambabar seni triyadi budaya cancut tali wanda ambangun budaya wis kepara nyata para wadya mangsaning jurit tumandang makarya ambabar seni triyadi budaya cancut tali wanda ambangun budaya Ayo popo ayo gaul diterkekan egal bali popo sombang libur sini warga dibacoki mengko bengi meneh Bosoni Masni ayo panu kowe ambek Endino boleh nyapa to Bosoni ayo aku nyuwun bali aku nyuwun pamit paman butuh ayo apa bos nih kowe iki dumateng para dulur-dulur sedaya sampun ngatur jumen mangke dalu ayo paguyuban triyadi budaya wonten panjenengan Bapak Heri Cahyo ingkang tasih sambut dulur paguyuban mangke dalu triyadi budaya dipun sambut malih monggo sebut panjang mangke dalu matur nuwun rame padha rame yo bocah cilik padha rame yo ayo yo niki sugeng sonten sugeng kebagian mangke dalu atur gunging panyuwun dumateng BWS Audio Profesional lan ugi donatur kegiatan wonten siang punika. Kepareng kawula nyuwun pamit sugeng kondur sugeng pemain mangke dalu matur